aku. Tumbak jebol dada luar. Wah mati. Oh, hut, wet, wet, dan. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk. Munggah ana ing padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Kok sik to mbok dimatke sik to, Pak? Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma satataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Ngawur bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cep-cepin pecotot ta, Tru? Nolo garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayang koro. Kiai Semar menapa tasih kemutan. Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet.
pangestunipun Kyai Semar wilujeng ning sambi kula. Kemarin kula ngaturaken sembapang ngabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa, Pak? Anoman. Anoman kula gareng. Waduh. Samet, Man. Pangestunipun ki lurah kula gareng wilujeng bekti kula kunjuk ki lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet Man, Anoman, Ki Lurah Petruk. Wilujeng Ki Lurah Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petruk kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petruk kaliyan Kelurahan Ula Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimindo. Kae ya wis mati sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil. Kaya wis mati, sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo. Sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur, syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng ning sambi kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok. Mbok ya, Man, ngono apa kok Nyuk. Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ada ra ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong kula menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang Nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang Nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng ning sambi kula. Syukur, syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya ijek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis, nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel Ki Lurah Semar Bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Iya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra, putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dados ning ngawuningan sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negari Poncowati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandhang sungkawa anandhang rudatin pendhak-pendhak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama tumunten satunggiling wanci dawuh kalian kula Anoman mula upadinen Kakang Semar Badranaya sabab Poncowati bakal rubuh yen to ora tinenggandining Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Poncowati.
lamun ora kedugo boyong lawan Kyai Semar Badranaya tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya ilenging saking menika Kyai monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan juga parengo kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya blegegegeg sadulita mel mel lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sapa to? Suudon, suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetan iki engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban Wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ora kena mati Sengkuni bekti kula, iya Semar ndak tampa. Mremban bekti kula katur Mremban. Nala Gareng gak tampa pangestu tampan ngono ya Nala Gareng. Kula pundhinga jimat paripe. Ndara Pati Sengkuni bekti kula, iya Nala Gareng tak tampa. Bekti kula katur Mremban. Iya Petro tak tampa pangestu tampan ngono ya Petro. Nggih, kula pundhinga jimat. Ndara Pati Sengkuni bekti kula kunju. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampan ngono. Kula pundhinga jimat. Mremban Durna bekti kula kunju. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe tak pandak po elek karo aku. Ning gandeng kowe derajat ing kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung karo Adipati Harya Sengkuni kuwi pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandakwa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih, nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya mau ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Mremban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe, wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning ngalam Padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam Padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marang ta coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning nusa Jawa.
kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, deg, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi kuwi ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Dendha. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping 2. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan teman para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis, bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat pira lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming menyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep oh swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digawa ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking go. Petruk piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong ngodian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan panakawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong papat iki dhuwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Napa kabeh bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halan
duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi meng penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk. Ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate buta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasane Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong? Niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokian bebangal. Ora sakokian gunung tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bagawan Dana. Ngerti ya? Yen to karang kadempel iki wis akeh pangane para sata Kurawa. Kurawa sago bumi angos karang kadempel Semar Batranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kosik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng.
iki tandangane jagung bakarane tanggung perkarane. Sakaremu sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dul. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa karo kademel kene bakal tak bumi angus. Ah, kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembongku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kademel. Karang Kademel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kademel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kademel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kademel. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kademel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wani. Petengane wani, padhangane apa meneh? Rumangsane. Iki ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, neng ngono wis pancen wani karo Bagong Durna. Sing tau wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Bataranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kademel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kademel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namo. Nalendraing Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jageng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga-uga wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kuwi wani karo Bagong Durna, sing tau wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bagong Durna. Ora ning kene papan wong netir kan digayan. Kowe iso ngalahke Bagong Durna, bapakmu slamet ora rak boyo nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelangkai kuandane Bagong, metu jawa, biye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh ku ya rape dosa mana? Paham ora weh, paham nah, saiki abie nek tantang-tantangan aja muni metu jawa tantang, ayo nanti wong neter kadek jayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter kadek jayan ning njaba ayo ah kowe mesti metu njaba e ayo ning plakan Karang Kademel ayo tak jereke lengkane kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere neng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya.
ning kowe ora ngerti Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsu Kurawa? Satus wa? Ayo mesti satus. Wah, nek satus kokean. Tapi ya Pak, terus ewangi terus. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha kowe ora omong ae terus. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Iki kula tresno kali Kelurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Teseh, isih. Kathok munyoki bedara kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis, Man. Mburi ki bolong, monggo aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tase dipun simpen sak menika. Isih, ira merek-mereke krokodil, lho ta. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kilurah Semar, kula badhe mbelani Kelurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara nggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman lho nggih, ngestaken dawuh. Iki Bagong mancen wis diantepi tenan gone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Pono kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu?
Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe nang ngematke apa? Iki lho. Aku nggawa ledhekmu nyok. Lho, ledhekmu nyok. Iki ngertep apa ora? Anoman. Ya Senggana. Ya Rama Ndayapati. Ya Mayangkara. Ya Maruti. Ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa? Mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe. Tau apa kula mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun ati. Ah. Kondang Gembong Mangliawan. Loh. Utawa Anoman dari gua hantu, ya men ya? Nggih. Kula menika saking cibuk cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip ni. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus seminggah kula bagung badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditotoi ayo. Mbut ora. Yo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Canggleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju di atas raine dis. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Senggone para Sata Kurawa mlai badhe njajal kula semanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Ih tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer. Thank you.
sirahmu. Sa. Cocok tumbak jebol dadal wak. Wah mati. Oh, hut, wet, wet, dan. Jebol dada manoman. Nopo ngijem cangkemmu kok iso cuwis kula niku munyuk iki lho munyuk menika menawi nesu ngenten menika kuwi carane piye kok iso apik ngono cangkeme janipun gampang gampang piye ilate ditekuk mendhuwur
Inggih. Tekone. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Inggih. Kaya kowe kuwi. Inggih. Lho. Kok malah sing saat le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeger, kowe iso mbeger. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jiji. Ora wis. Purun, gelem. Mangap. Waduh. Kata kapake. Menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh. Kaya ditabuk iki. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Ling ulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah. Ayo terus. Rono kabeh. Men aku ora muni jebul menamu. Aduh. Kenapa balik ke sithik? Mangap. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok. Udu tai. Eh jadi lek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke teh ora apa-apa aja di ngono iki. Kok amal. Tabuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Wop, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lek tuku sempritane ndi? Hah? Lek tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ra iki pancen aji-ajine anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Kok ming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedhek cedhek. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil.
Kupil jenggol memlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlata, jaya mlata banjen Bandara. Canda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara-ndara Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, leku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Oh, ana. Dipleset ke anane aku lo sani gelutin musuh aku lo aku mau nih gelut musuh kowe kudu gelem ora gelem tak ajar apa lo neng ini aku ketel paksa iya aku iya iya di pandanganku jeblok jajamu waduh ya iso ngalake Petro bumi langit tangkep ya mati dene aku ya modal weh lah, remuk weh. Remuk piye isih ngadeg ini kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ampuh to, Luk? Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu dibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tahu tak gue nyolong kambil ping telu lah kunangan. Iya. Elok cilah apa tak gue? Cilah tenan. Apa kecek ketel? Ora ngerti. Aduh. Gelaji cilahnya. Tiba no, ora bakal wedi modal gue ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal we. Semplot cilamu dia tiban cetok ya pusakamu aneh-aneh to opo aneh-aneh aku pucakamu nek golek tumbak oke kancane kelis oke kancane iki cetok oh tau nggo mateni tukang ping babat ya edan lapo-opo tukang rasalah barang kok dipatekke hubungannya itu apa wayang kok karo tukang tapuk Kiai Daimatu sandal candal jepit iki lagi kun jupon yang masjid oh. Mulanya nek do ilang iku kowe kowe ya sing nyolong mate dene aku Petro pripun aku izin apa aku izin wilang bebarang pengilan pati ngerti no ayo dulmo gati pelangani pocot-cotok kulungan yang nganti kalah kalau Petro wilang bebarang ayo diplecani biayi petalangan cuman ya kain yang nganti aku kalah kalau kowe wilang izin mulai nenek golong aja
Halo. Mati kula, Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ming klebuen dongeng ning panjen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman panjen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang, saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibanting ing alor kidul ngetan kulon. Pejah kula, Man. Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Ya, nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyanu nek nyambut gawe nyambut gawe. Ulah nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol, kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira kowe lah, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok cengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken. Dewoken. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dhe mati. Ah, Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata ta Anoman Gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman. Nganti kowe ngayel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru giralo. Omong kleru. Gorila, ayo. Udu giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Wis, sampe naik dhewe muleh. Kena muleh ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gang.
aku ki mati. Weh lah malah marang krek mati. Iya iya ora ora. Ora ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan e wajahe. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya iya. Ya, senggune dalem Pak Guru ngono ya. Jan izin aku. Aku izin kok. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya iya, senggune. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Guru kelas tiga lho orang munggah ping pira mboten munggah ping enem apa sebabnya ora munggah ngincen roke Bu Guru kurang ajar ya murid kok senengan ngincen roke Bu Guru rodi pepe Pak Guru. Oh, kita apa sengguni? Kita jepitane. Sengguni? Dalam Pak Guru. Iso nyanyi? Saget Pak Guru. Kesenengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama. Sekolah kene tekan kono rombongan kula wong-wong gremantu tak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ngapa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du-sel-sel-du-sel-sel-mi Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo melaku rono karo nyanyi Du-sel-sel-du-sel-mi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget Du-sel-sel-du-sel-mi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wong gre mantek bantem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik pate main-main dik pate pripun sampean niku pate lho kok dadi omongane kaya ngono nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kru ra isin lho kula niku kanca sampean adat-adat saka Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampean niku dipresani bayake kok piano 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 main-main piano dik pate. Orang isin-isin gitu sama ini ku mati, pangkatnya dua di negara Ngastina lalu tadi nyonya-nyanyi sakar PDW bermain diringi dek mati, ampun kaya ngoten wah, lagi mati vokal gawe ini para pono kawan piano main bermain diringi dengan piano bermain diiringi dengan piano ding dong ding dong ding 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 waduh
ibote Yamaha. Iya. Hei! Sangane wong kono apa bocah? Gerangan, gerangan. Kula tekan rene niku mergo melu sampeyan piyona. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Coba dulu kok melu-melu ora ngerti dodo slemper kalau kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa-dosa-dosa ini Panjen Petruk Pono kawan Sakar BDW Piano Main-main piano. Wah keparat canda tadi Wondo Evan. Petruk joget kok edan. Sikil dun calon-calke sarwo. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggojek, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar, ra isin. Ya, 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya, iya, aku ya wani nami kaya ngono. Ya ya. Wong buri wae piye ya ya. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki nya dimatke. Buri wae piye nya. Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ha iya, iki ya ya. Nya ya. Buri wae piye. Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan nya. Lho iki ya ya nya ya. Santai wae. Ha ya areng apa? Mburi wae piye nyo, mburi ya mburi nyo. Ah ise. Ayo, hadet ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lur yo, ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngajak menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo. Ayo. Oh. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Oh. Oh, ngosek-ngosek barang. Oh, men mumet teh. I jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo.
Lho kok saya lirik? Ya kesel kok. Yuk. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Bujer wong e yo. Nya. Wah. Kula to yo kowe. Wis luput ngono kok. Weh lah iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda. Kuya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda. Mudar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh mudar ya kowe. Trembelane nak. Reka ayar nggugah dosa sono malah kesun jombaya Kakang Prembantuna. Cepate, mami nggih, kopi ambak. Purnaina panalingan lumajaring ratri lenang gak cangkanira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ong ayo ndi sing seneng anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu, Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone?
Oh, kentas malu gembal manyar-manyar cuk neng jungkul wono dadi alas salah dadi wono. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ono atur ing mbok aturake marang Begawan Duno. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Melae wae ora rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Maha Nasa tumuntun dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong salaminipun gesang penembahan tan Semar pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Entos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas salah dadi wana. Ya ta Semar? Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ati dunung Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya. Kowe aja cidra ngupaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Penemban. Ya, Badranaya. Krondeteng gayung ngakoso Sira Risang Ramandaya Pati ana yaksa kung cangkrama marane kata sini. Nuwun sewu Kyai Kilurah, nadyan kula tebih anggenipun ndelik kula ajrikan Begawan Durna anggenipun ligo Kyai Cundha Manik. Nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun kula ora Semar menapa nuwun sewu ingkang ngabdi pun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti ban cindhe ban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen Begawan Durna tak ban siladan nek kowe tak ban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten kula ora. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih, mekaten. Baliya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ning nuswa Jawa kene, mekaten Kilurah. Iya. Menawi mekaten
Enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marteng jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kirula Petro kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Kirula. Kirula Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kirula Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik Man. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambi kala, sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan nang Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Gareng wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lho dadi sopir. Ya wis, sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ati-ati. Nyuwun pamit lurah. Iya kaya bocah cilik senggono. Kake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudhak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Pundin Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku banci ndek ban siladan. Sampeyan mang matur Pundin Pandhawa napa sing kula jaluk? Yen Pundin Pandhawa ora percaya marang aturku, sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sidowandarawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing mboten prayogi mboten ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo, anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudhak Tunjung Sita. Sing kula arep-arep nggih pupunden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gusti nderekaken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk. Nggih, wis tak kendhal. Pian loro kasinggan sabdo paduka wulun kula ingkang mayapun Lesmana
suwan ngabdian toro paduka iwang adi pukulun kulub apa to kang dadi sedyaniro dene kita suwan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa pukulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya supados kula ngulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta pukulun kula suwan ngabdian toro iwang adi pukulun sang Bathara Wenang ingin wigatos namung badi nyuwun senjata pitulung paringa witedah wonten pun didunungipun Sekar Tunjung Seta wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah amboyong dateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati pukulun sesemban kula sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan kong ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyang manahang kong Ong, ong, dereng ngantos parbo sampeyan Balasono. Kasarusane Raden Janaka Dumrajak tanpa harapan karya kaget sang asih prana wau. Para Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkae ngungsun niran padha kadang Arjuna kasinggihan pukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang semisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kali pukulun wale-wale menapa ngabdian tur ngersa paduka wonten suka lilaning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para pandhawanipun amboyong dhateng pun Kakang Semar Badranaya pukulun ing kagiyat risang kapirangu rinangkul kinempit kaempit dosang regnaning bawana Ong, ong, kulup wayah ulun sakloron. Yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu, sarta ulun ingkang kagungan. Nanging gandheng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh, Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun dinakwa yen tomban cindhe ban siladan. Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta ngger Hey!
trampil Trengginas Playumu. Jombo anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana. Ayo, iki wujuding Sekar Tunjung Seta. Kaya apa aku ngeduga anggap Sekar Tunjung Seta sranane bedhan dadane Janaka kelakon kene marganing patimu pareng. Ruket-keket ngene rebutan Sekar Tunjung Seta Sang Arjuna Wiwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa. Sekar mbelah dados kalih ingkang diasta Raden Janaka wujuding Sekar Tunjung Seta dene ingkang diasta dene Raden Lesmana wujuding Sekar Parandene ulese biru. Aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro ulese putih kelawan biru Kakang. Nggih sabar ampun sami rebutan ampun sami regejegan pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandhang sampean. Kembang sing waune siji belah dadi loro. Sing siji wujute putih, sing siji wujute biru. Niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru. Niki sejatine sampeyan niku nek wis tanggap dadi pralampita tumrap urip sampeyan. Pralampita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana. Pranyata wujute kalih ning niki janjane siji ajeng kula gathukke Ndara. Sekar den gathukaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Bodrondoyo. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane kula Semar Nggah Dewi Bathari Kanastren. Ora panglin iki kaya bojoku Kanastren. Lo
Iki simbok apa, Pak? Heeh, heeh. Wah, mulane kok diombang ngambung. Aku njaluk. Wah. Wong kok nekat. Aku pokoke nek disediani njaluk, aku pokoke njaluk. Aku ngesun ya, Mbok. Ora popo, Bagong. Aja. Ayo. Orangnya kini rau bako, ayo. Wah. Ngambung sapa, Gong? Semar. Ngambung si Mbok Ayu. Kanastren. Nggih, Kiai. Kowe sowan ngersaning Sangasih Prana nampa dawuh apa? Kiai Semar mboten kenging kisah saking Nuswa Jawi. Kiai Semar kedah pindah momong dateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges. Niki pun dipestekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren. Mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Bungah rasam Raden Janaka, kowe iso ngukup Kakang Semar Badranaya. Kula ora urip ning alam padhang, yen ora tinunggon dening Kakang Semar. Ayo neng kene ditemtokke. Kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana? Ayo tak ladeni sak gedhekmu Raden Lesmana. Sinun. Teko kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bondo yudha. Mugi dadosna ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta. Tumunten Sekar belah dados kalih. Kula pikantuk Sekar Tunjung Biru, Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta. Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Sebodranaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepo badhe mapan wonten ing Nuswa Jawi. Bingung raos kula. Raden Janaka kula larak satemah kula bondo kaliyan Raden Janaka. Lah kok dadi si Aditiba saka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka. Ilah dalah. Nyikara karo kadange Taruna Prabu Ramawijaya apa wis jeleh urip kowe Raden Janaka. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira. Nuwun sewu. Iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon lawan aku nalindring Pancawati Prabu Ramawijaya. Lho, Prabu Ramawijaya? Iya, dasar para nyata. Sinuwun sapa? Nalindra ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna.
nelonjong botol ngupaya kangaran Raden Janaka. Yen wis ketemu, aku ingin bakal malah saking udi tuwuh loro wirang kadangku Raden Lesmana Prabu Rama. Ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki, iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana. Lah nek sing arep iwahi karo adimu lanang, mongko Janaka kuwi adine Nata Ndrawati, mestine aku ya bakal iwahi karo adiku lanang. Aja mungsa Janaka. Nanging mungsamu Nata Ndrawati. Rasa ndadak kokian genem tanpa guna. Kuat nadai kadidane Prabu Rama Wijaya. Teko lamun sira Nalindra, pepethinganing para Nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibake Aji Jaya Kawijayan marata gage sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan kemleh marang kahananing Kang Dumadi. Sawangan dhisik sapa Nata Ndrawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Rama Wijaya. Kulun mboten nginten babar pisan. Bilih paduka ingkang lenggah wonten ing saing singasana adi. Papan plengganipun Nata Ndrawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya. Tumimbal momong dhateng Nalindra Ndrawati. Menawi tetulo mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya. Sinuwun Ndrawati dipun seksekaken jagat saisinipun. Mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmana ngunten timbalan. Ora muspra undu-unduane nggone pun Kakang lawan Si Adiprapting Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggone pun Kakang lawan Si Adi nitik marang kasuwarganing pun Kakang apa dene sira yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenana ngendikaning Kyai Semar duk nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta. Kakang Nuyuntoko paring dawuh kalian ingkang abdipun Lesmana bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ingin menyangka dadi kaswarganmu Lesmana. Aduh Koko Prabu, ayo bali marang Pancawati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning pasti. Gunipun Kakang lawan Si Adi bakal antuk kaswargan yayi. Mangka kangkru sesumbar lendo bumi konjeng kumalutuk ong ing ong. Wah Buddha sokong bikukung buro wigati malas ku dituwuh loro wirang sedane eyangku yoku eyang Rahwana lan wong ngatu aku. Ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Indrajit ya bigono to. Rantak-rantak laku ning Prabu Rama lan Ladesmana. Saut saka Dirgantara.
Sudira jayaning Kang Rat durung. Kae jek suwe ta, Tru? Menengo ta ora. Sopo? Aku Begasura. Begasura dasar Pranyata. Anak Indrajit arep nelabung karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi kelar ku anda bawaran. Rampunge kok dadak ngopo to kowe iki aneh-aneh iki ngopo? Ngentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek kenyaur ora. Ora wis rampung ana sendika ngestaken dawuh. Oh!
tutup kelire ngadop pentas wae. Wis rampung lakone kok do bungae. Anoman barang tak sipat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna ya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis kemomongan karo Anoman. Oh iya. Senengane ora. Are tak eleke kebacut metu panggonge. Wis ngrekoso. Darawarku Dara. Apa? Loh. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane Darawarku Dara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Suwi saya akeh sifat barat tipu papanmu dewi-dewi. Sing dadi angin ya aleman. Wetan pun ketak pun ketok temrontan ambung sisan we awang greu kangene iki ora tambung lho eh aja sembrono den pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Namarta yo mugi-mugi tansah pinanggane ngaten reman kebagas kewarasan ayem rukun ner ing sambikala ya dalu menika purwa madyawusana pun kelampahan pun kasembadan mugi-mugi salajengipun pinaring lancar ing samukawisipun den ya suminten bakul tela payu ora Pak wis cekap semanten matur kula dalu punika mangke dipun sambet malih ndara. Babar pisan ora ming kinaryo pamecut supaya tumangkar budine supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan merga ya mung kari nekula sedewa sing durung tau entuk kanugrahan mula bareng aku matur mersaning barep kakangku lereke aku matur marang barep nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane nekula sedewa sajai sedewa ora dadi karepe mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan bumi ratawu lunga saka negara Amarta ning tumrap Perkudara lungane kembar kuwi tumrap aku ora perlu digoleki lho kok sik la kok sia dimatur yen toto lungane kembar ora perlu digoleki iki sebab apa Kresna kakangku yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik duwe kekayuan sing apik aja disarusiku aja digodho rencana wis ben tumangkar pikire nang yen lunane kembar mung bakal mbudhut banyu bening wajibe digoleki dielekake mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono nekula utawa sedewa lunga saka kasatriyan bumi ratawu
Sarto banjur upaya golek kanugrahan. Watu Praper Kudoro nggonku nyengeni harusi Sedewa mau mujudake sewijining bab ing gawe pemareming atining Werkudara. Ngono Dimas? Yo. Mula jengko luputke aku. Panjen niat tak suarani supaya ndang tumangkar pikire. Sebab tumrap aku wong sing nampa pengendikaning wong liya, monokani petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake dinggo lara ati, dinggo nelongso, wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah, tekesi bocah kuwi urung iso mikir. Tekesi bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang ora dipetung, ora dinalar, ming dipangan wutuh. Kanthi cara mengkono tekan sok tuwek, nekula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayuh kanugrahan. Bener, Yayi? Yo. Saka pangandikaning Syadi ngemengkono mau aturé Syadi tumrapun Kakang pun Kakang mathuk lan gathuk. Nanging mbok yo sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Watekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen mancen ora kuat disuarani kanthi suaraning Syadi, yo aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanono kanthi alus-alus kanthi becik-becik. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kudune ora sadada disuarani. Nek kula Sedewa wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tadi golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ana ing awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adikku, mesthine nonton karo kahanane kadange kuwo. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mau meneng bae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Para kakang-kakangne golek kanugrahan lan tantu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula. Dening boten saged paring pengayoman dhateng kadang taruna. Mila Kaka Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun ing pertikul paduka Kanjeng Kaka Prabu menggah kados pundi? Menapa inggih Sedewa dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun wragil? Nanging menawi Kaka Prabu condong kalian aturipun Dimas Werkudara, inggih sumangga kula kantun nderek. Nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit Sedewa nandhang sakit, agripun katriwandan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis punika lan sinten ingkang badhe anambak reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang werdanipun Sadewa Kaka Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra raken nawang sesangka marwa sing sang kapun Sedewa. Oh, kula aturi Blaka Suta kemawon, Ger. Kula aturi Blaka Suta blakotan terus terang. Menawi panjenengan boten purun sumandhane negaring Astina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Lha nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun pirsa? Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang ngamarta ya padhang Ngestina ya katon trontong-trontong pepadange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Lha nun sewu. Kaya ngene kok dinggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi dunungipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kula wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng esti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan mung kari paring dawuh
mung kari paring dawuh Yai Prabu utawi anak Prabu Sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan mboten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pamuntun kula mboten badhe bidal wonten garing Stina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih, katone suci, katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa nggih? Sitik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ning sekawit kowe kuwi wong tua aku ya wong tua. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembuk bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi panca bakah. Ning bareng kowe ngunekke ento pendhita Durna iki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mbon-mbon nderek sowan. Anane mung Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngatur iki mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem, tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Ketulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyane wong sak jagat raya. Nek nek sampean ora gelem tak boyong nang Negara Ngastina. Ah, nuwun sewu, cetha. Ratu Darawati ku yen titis Wisnu mung kandheng ning pangucap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titis sing Wisnu. Sampean ratu watak Ayangkara budine Candala. Mangga rumiyin. Sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dadaning pasulayan perkara niki. Dak mang dadake pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadake pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan ape-ape sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tatakon? Wah, Kresna kakangku. Perku durung rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to. Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mengelingke. Aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep ngene karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae piye? Aja kok meng kowe, siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Apa aku kudu ngrudha paripeksa karo Bekak Nata Ndarawati? Lho menawi panjenengan badhe ngrudha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati, kula semanggaken, kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat padake bandosa ya. Menawi mboten purun titen ana tarudha paripeksa mboten wonten mriki papanipun tiyang paben mboten sae wonten Jawi menawi monggo. Thank you.
Koko Prabu, kene menapa namung tetulung dateng Koko Prabu ngestina kemawon paduka sajakipun awel miwah mboten purun tedhak wonten negari ngestina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong ngestina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih, sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu, wiwit mudhanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang kula kenging Durawati sowan dhateng negari Ngastina, tumuntun sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, badhe dipun jangka pejahipun ingkang raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menembang nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung beto kadang kula pun setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu. Utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalian ingkang raka ing Ndarawati. Miwah Werkudara mboten purun dhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng raka ing Ndarawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adik kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicot diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi, aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskiteng estri ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitani. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe kuwi suwita Durna kuwi wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak ki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon.
Itu ya itu aku ngewangi karo kowe nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adik Setyaki diajar kowe piye? Yes, Ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho kok iya ning ora tenanan piye? Wah, Senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora sah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora bule lan ana kula rencangi paduka. Tembung kok ora akeh-akeh. Ming kaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sago ora? Nggih, kula sago. Lahir batin Janaka, lahir batos kok ora bu. Ya to yen pancen kok ya mangkono. Pun ngakang wong kari manut lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi yayi menawi mangke ngedhari ngamarta menika sampun ketinggal padang tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari ngamarta kula nyuwun pamit Koko Prabu badhe tedhak dateng pundi badhe ngupaya kadang kula pun sedewa mboten pati mati kula kundur wonten negari ngamarta utawi kula wangsul dateng Projeng Indra Prasta menawi mboten gandeng astanipun kadang kula wragil Yai Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah ngatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa Werkudara nggih dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para sata Kurawa yo ngestoke dawuh Arjuna wonten dawuh tatanan para kawula lan wadyabala aja ngantos ingkang kesempyok ing ngaradan lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula wonten timbalan ora usah dadak mbok pitung nganggo pengatimu ingkang jero percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sawise wis paring pangandikan sagung upaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta nok ngestaken dawuh budal nongkang podo si bengsun kundur ngedaton kamu lono nyun pamit madal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekulo purno gadining pananggilan sanota sukundur ngedaton jelok saking gambaran ketono kinapit gambaran gading kadirakan sangganing kurumban ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyo ngambil upacara ning keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata arsa kesanto Bisa sangat jelas.
Apa-apa no? Ya. Iki sowan nono ing dusun Kewagun. Oh ya. Sidorejo Gudian Sleman. Ya, acarane mundi dawuh timbalaning para bapak-bapak sing lenggahane ing Kewagun kene. Iki adicara saparan no. Oh ya. Saparan Kewagun. Ya. Ngreksa bumi sak tata mukti. Ya. Apa iki? Lindu apa no? Ora. Sing arep katuran lenggah. Iya. Sing mburi men iso mresani. Monggo wis diparingi layar papat nggon. Iya. Layar patang nggon. Nang endi wae, Mak? Kecamatan anu Prambatan Kentreng.
karo Sido Arum. Dadi jarake adoh-adoh banget nok. Iya, ning wis diparingi mau. Paduka wis paring dawuh kok nok. Iya. Ora ana aturing kang wajib ndaturake ngaturake panuwun tanpa pepindhan dene. Pepundhen pinisepo silenggah ana ing kewagon kene percaya karo awake dhewe. Iya. Ditimbali sowan mrene supaya asung manglipur atur hiburan kagem para masyarakat dusun kewagon kene. Iya, Mas. Muga-muga sing wis ditindakake dening para warga pepundhen pinisepo mitra kawruh mudha werda sing lenggane kewagon kene tinampa dening panguwasaning Gusti Yana saparan iki lancar samubarange. Apa ing dijongkok bisa kasembatan sing digayuh bisa keturutan. Amin. Antuk barokah ing Wang Mahanasa pikantuk barokah ingkang tumpuk matimbun-timbun ya ing bab rejeki ya kesarasan sandang bugo lan sak piturute ora kekurangan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Lho iki wis seneng nawala akeh banget no. Ya sadurunge awak dhewe ngaturi bintang tamu ya kuwi Mbak Mimin, Mbak Apri. Awak dhewe maca dhisik ya nak. Ya engko ndak kliwatan saking Lurah Sidorejo Bapak Is Haryanto lumantar bucange saha warga masyarakat Sidorejo nyuwun donga pangestunipun kula badhe majeng nyuwun lurah nyawung lurah malih awit doa pangestunipun Bapak utawi Ibu Cangik saha warga masyarakat Sidorejo mugi sasap dados malih. Amin. Ing salajengipun kula nyuwun tembang liwung kagem sabdaya warga masyarakat Sidorejo lan sakiwa tengenipun ing salajengipun menawi benjang kula saged menang malih kula tanggapke iki Sena Nugroho. Piye, Pak? Ndi, Pak Lurah? Sing ngisor dhewe iki mau gawean. Nek ora ngono ndak ora menang. Iya. Ngono ya malah iya. Tanggapke meneh ya menang. Iya. Ngono ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Berarti kowe padha karo kowe nyekak Pak Lurah. Ora nok lho iki. Ora ana tulisane kaya ngono e. Iya. Ora ana tulisane kaya ngono, mongko iki sing digawe nuwun sewu dusun Kewagon. Iya. Terus Pak Lurah titip kampanye iki. Iya. Tak tiliane sik. Iya. 500 nak. Iya. Kudune Pak Lurah ki nanggap dhewe terus tak kampanyekke ngono kuwi lagi jos. Iya. Nek nunut ngene iki ya tak nehi embel-embel esuk nek menang kudu nanggap aku. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Kudu ngono kok ya. Iya, matur sembah nuwun. Ya ming guyone nak. Iya, ora san dadak dilebokke penggalih ora. Nek ora guyon ngene iki ndak ora kaya rumaket. Ewadene Pak Lurah menyetujui ya alhamdulillah. Ya. Minta lagu Camping Gunung dibawani Podang Kuning kagem warga Kewagon Sidorejo Godian saking Pak Haji Saidi karo Pak Bu Hajah Tinem persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan Fajar Group ngarep Pertamina Rewulu kae no. Ya. Grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci mobil. Oh. Iki apa iki? Woi, bejane ibu-ibu warang kono. Yo, bangane do ngantuk. Yo, wis. Welut kuwi. Wis mateng. Rasa mbayangke ngucel-ucel welut. Iya. Wis diglepungi kuwi ora. Nek sing urung digelpungi ya ngerti cekel merucut nek ra dusek-useki wedi ra bakal kecekel. Iya. Nek dusek-useki wedi perih. Mak ora sembrono. Matur sembah nuwun. Ya saka sapa? Sik tak wacane nok. Ya. Saka dari Naufal dan Mak. Oh, Makas. Ya. Aku ra duwe simbok ning pasar Godian kono. Ya. Sedulur nih wis kaya wong tuaku dhewe Makas. Oh iya sehat, sehat Makas. Ya semoga sehat dan lancar. Amin. Depot gorengan, sayur tenongan dan cemilan kembar. Oh iya. Matur sembah nuwun. Nggih. Anake nek sik kembar. Ya. Nggak i rokok. Ya wis ditampa ra apa-apa. Matur suwun. Tunggale. Tunggale ndi ya? Nggih.
dari Pak Indra Mulyono. Oh iya, minta lagu Kembang Rawe sing nyekar ora ana tulisane. Ya, matur sembah nuwun. Ya, Pak Indra Mulyono minta lagu Kembang Rawe. Ya. Monggo. Mbak Mimin, Mbak Apri. Monggo monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri katuran jumeneng. Daun luar biasa no, sing meresani nganti kaya ngene. Iya, nganti tumplak-blak. Monggo janine arep ndelok banji cukup neng Malioboro wae oke. Ya benten-benten kok ya. Kira beda bancine iki. Aku kira hitungane suwane niki iki rodok dadakan lho, Nduk. Blendis. Heeh. Rodok dadakan. Biasanya kurang setengah tahun, kurang piro. Iki yeah. Jane dino iki ya ora iso aku. Lah kok iso ning kersane bapak-bapak panitia kejaba iki wayangan, iki arep goleke jodoh kanggo Pak Lurah. Eh, Pak Lurah iki Pak Lurah durung krana. Lah sing diajak dadi bojone iki sapa? Lah iki karepe panitia disuwanke loro, siji ayu, cilik ning rodok kunting. Kunting utawa tuwa sithik ning sabar gemati karo wong lanang. Lah monggo pilih ayu ning ngancap utawa tuwa sithik ning gemati Pak Lurah, monggo ingkang mratite saken kira-kira pilih sing. Monggo Pak, mang pilih salah setunggal ning mboten saged digunakake niki mungkin. Ya piye carane kok ya? Apa? Lah nek Pak Lurah kok ora dhewe apa ora kaya wong rondo malah. Apa? Tak tok tak tok. Ning matur nuwun lho Pak Lurah iki nek rawake dhewe ora kersa kok malah arep diundur kok sirene adewe ra iso. Sampun Pak Lurah benjing badhe nyawung malih. Nggih. Mugi-mugi ya dongane sing apik ya Nduk. Mugi-mugi Pak Lurah ing taun ngajeng saged kasengkuyung dening para warga ngemban amanah malih. Amin. Saya yakin semua baik tapi masyarakat dadi pirsa mana yang terbaik kagem rakyatipun. Betul. Saya lek. Sampeyan mun tau ditimbali teng Kelurahan Sidorejo dereng. Sidorejo dereng. Dereng. Kok kata ben sepisan menika mongko saparan kok ndak taun to nika. Nggih. Oh, nganu kelurane kok. Kelurahanipun Sidorejo dereng. Amin. Ah, nek Pak Lurah gados malih beres mboten sak kuwate. Amin. Nah, Pak niki iki layem le. Donga le Pak niki donga lho jenengan niat mawon pun dicatet malaikat lho. Lagek niat apa meneh taun ngarep diadilet seminggu golek jadwale Pak Seno karo Mimin sing selo kapan wis saya donya akhirat kok gur Pak Seno karo sampean tok iki lho poliane ra kanggo lha iki wis dikanti Pak Seno. Oh ngono Mas tadune nek maksud tertentu aku mar munggah nangis lho. Lah ngapa Pak Seno ngedum melut. Lah kok nangis, lah kok kowe iki nangis ngopo karo tek kowe gede welute. Aduh mimpi. Pusing anggap. Pak Senoy ketoknya ngedum nyenengke kono. Dalam hati onyo. Beliau berbudi bawa leksono belut didum ke sinden-sinden. Pia ini lomo. Di satu sisi nyenengke sinden. Neng di satu sisi menyakiti hati. Jadi nek gede-gede. Mbak Yongko kono. Nek aku seoncat nge didum ke rapuh. Pokoknya sajak ngino banget. Dek mungkin ben rado apik kono tolik. Apa ya dibedai? Bedak ono terus digoreng. Kan ramrut sote. Ning yo kabeh mau paringe Gusti Allah nduk, rasah ngersula. Rumah mesti nek cilik ki ra fungsi, rumah mesti nek gedhe ki rasa. Gaweane kuwi lho. Iya. Cara mana kok rezeki-rezeki lho. Rumah mesti rezeki akeh, duit akeh ki berkah. Ning sithik murah kapi akeh lho. Lho carane ngono ki lho. Enggak tahu aku. Nggih. Jek Pak Seno. Leres wajan. Sampeyan niku jan iso menarik perhatian. Kula bangga lho, kula seneng lho. Matur nuwun lho Pak Seno. Lho tenan ing ngatasé panjenengan menika mbiyen do disingkiri masyarakat sakniki akeh banget sing butuhke karo sampeyan. Sabloke dikukuh Pak Seno ki jan tenan. Wis saiki golek jadwalku selo angel biang to. Aku ora ana acarae ga acara dhewe kok. Lah niki ki teng desa niku asal julukan pelayat teladan. Pelayat teladan. Dadi nek ra nek wong mati niku golek layatan. Lho, wajib lho niku. Wajib lho. Golek nyumbang layat, J
jagong, tilian kuwi serame wong desa. Soalnya arep ngepenke dinomloh wae mesti padha repote. Dadi nek wong desa ki aja lali telung S ka ya, telung S. Sambang, sambung, srawung. Lah, dene ngerti lek andane aku ya cemental dadi cerita saiki. Wong sing jeneng Mbak Mimi ne saking sping ngene ngabdi ning desa ya ana wong tuwa lagi watuke. Lek mati njing napa, Mbak? Lawang mbah kuwi lho agak masuk angin telung dino. Mbah, mati ya mati ning ndok kok sertifikat ning ndi ya. Ya ora. Ora nek ki ora bakuna aja nganti kaya ngono. Lah wong. Heeh, ya ora apa-apa. Nggih mboten. Rezeki kuwi nyun sewu ya. Ana sing diarani rezeki manfaat. Heeh. Manfaat iki nek digunakake sak apik-apike. Heeh. Ning ana sing rezeki maksiat. Kuwi sing piye? Sing kang kanthi etuke kanthi colong jupuk. Ing adol awan lan sak pitur ki rezeki maksiat lho ning ana rezeki sing marake paribasane kaya rezeki warisan kok Pak jenenge daredah lah daredah lan sak pitur kudu diati-ati kula nek iso golek pangan kuwi seko kringete dhewe luweh ayem ning ati ya lek aku wis sampean golek pangan kok seko kringete wong liya atekno nek ora kringet ya kurang heeh ayo ngaku ra. Ayo. Mbok ora dungkit-dungkit, Pak. Mbok saiki ya wis kurang. Nyarane kok ke anake? Anake dongkol. Lho Sukino 3 sasi 5 dina, San. Lah Sukino ususe metu kabeh. Ora. Aku kok dadi suwe-suwe kuwatir to. Kuwatir pripun? Apa tenge saya gedhe tenane? Niki mboten busung keket lho niki panjenengan. Ya maksud kala-kala mang tiliki to, Pak. Sok nek lahir men gampang. But so, kowe mudeng ra? Piye? 3 bulan terakhir, wong lanang ki aja nganti niliki wong wedok. Marahe kan urung nemplek ning nggon rahim janine kuwi. 3 bulan pertama. Heeh, 3 bulan pertama. Ning nek 3 bulan terakhir. Lah kesana malah dikerepi. Seminggu ping 3 apa? Sok men rasa sesar. Lho kuwi ilmu kedokteran lho aja dianggep nek mimin ki saru aja. Nek kowe rasa ditiliki, nek sing meteng kowe suntak yoli engko ra selicin. Bakun yang sedia ndonga, Nduk. Nggih, iki saparan kuwagon ki. Heeh. Disik-sik warga kene rak mayoritas gawe gendeng kalau boto. Jadi wong nyambut gawe iki rak sarisukine mesti ya sok kadang kala ana alangan. Mula slametan, donga men paringi sehat, lancar lumintu. Karo penyanipun para-para punggawa ya Pak Dukuh, Pak Lurah lan sak pitrute iki terus dionokke tradisi saparan. Dadi ana kira budaya, pandonga, donga bebarengan lintas agama lan sak pitrute. Jadi ini menjadi agenda tahunan. Saparan nek koyo ning Klaten kae ana sebarapem Jatinom kaya gamping kae ana Bekakak je Pak, jelah lansak itu. Yo jawab, yo jawab ni ku, yang enggak ada. Wanten je. Rebo pungkasan ku. Rebo pungkasan. Anu, apa jenis ni? Lemper, gede dewe. Oh lemper. Wah, sampai anak perlu lemper ini ku mbak raga lemule sekokon. Mbak kolong-kolong dicak main ku lo. Kok wis duwe kok. Ning Pak wujud iki mau kabeh ora ana liya mung wujud tanda syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Wis panerengan kesehatan, kenikmatan yang luar biasa, masyarakat iki golek pangupa jiwa diparingi lumintu berkah lan barokah. Kanthi wujud ngene iki seremonial ngene iki. Iki wujude adat budaya ya kan tetep kudu diuri-uri. Diuri-uri. Dengane lumintu sok taun ngarep ditimbali malih. Didongake gendenge laris, botone laris. Aku kelingan kowe jaman dhisik iki, Lek. Napa? Nek kowe nyitak boto kae nyitak edak lendut ngono kae. Oh, kapas bulanan pri aku dadi. Bulanan iki. Wong edak lendut kok bulanan. Ya nak, iki kowe pamundutan. Dongake nyanyi-nyanyi dipun aturaken mbaka setunggal. Nggih, pamundutan ingkang mlebet menika ya wonten susulan saking Mas Nur Cahya, ketua Bapak Sudarsono. Nggih. Adike Pak Dukuh Sukiman. Oh iya. Pak Sukiman wis jagongan karo aku. Aduh Sukiman dan Sukimin. Lah ya aku ya gumun. Pak Dukuh paring asma sinten? Anu, kula Sukiman ngono ki aku langsung iki tenanan apa ora? Nyun sewu paring asma, kula Sukiman. Oh ya cocok ketemu Mbak Yune. Mbak Yune Pak D. Mbak Yune Pak E. Monggo dipun aturaken Mbak Apri lumiyin. Yo. Kisko Pak, pokoknya durutke ya. Yo. Kisko Pak
sak Pak Haji Saidi. Oh iya. Pak Saidi. Caping Gunung. Ketoke sampeyan niku ajeng dunggahke derajat ini. Kalian Pak Saidi. Boten dadi bintang tamu neng wayang niki. Ketoke arep didadekke bintang tamu teng anu napa? Napa? Teng musik niki mergo niki pepunden kula Mas Jaduk Ferianto we rawuh meresani niki. Putrane Suwargi Pak Bagong Sudiarjo. Mas Jaduk ya rawuh. Jaduk kok Jaduk? Lah nggih Mas Jaduk Ferianto rawuh. Nah. Penyanyipun Gusti Yudhanegara ugi kepareng rawuh. Yudane ngrat. Lah yo laru sithik njenengan iki lho. Hukum gantung. Lah kula iki bar kepanggih kok. Kula bar kepanggih ten cangkringan, Dok Mimin ditelateni ya le nyambut gawe njih Gusti. Kula ngoten niku. Oh lah ora nyono nek Gusti Yudha saiki ya seneng banci. Mboten ditlateni ya lho. Menika pimpin kaya pemimpin ora beda-bedake rakyate nggih ngaten menika. Kok ora nek kaya Mimin disingkang-singkang. Sing ati-ati ya nduk dijaga dirine nggih Gusti aku ya. Gusti ora nduk ngono ki. Sing ati-ati ya Min ngono. Lho, kula kan Gusti iki tau ngalem Mbak Apri kok. Oh, wah, niko sing siji sing cilik niko ayu tenan dhe Mas. Nggih niku. Karo kowe, ngarep kalian kula, Kang Mas. Niko sing siji kok kaya biawak. Ora mungkin Gusti Yudha ngantek ngendika kaya ngono jenenge ora. Ya ini panjenengan, ora mungkin ra tekan penggalihe Gusti Yudha ngendika kaya ngono. Omonge ora percaya. Ora mungkin kok tak klarifikasi, ampun kok ndurian Gusti. Mengke kula klarifikasi, iki ndontone Seno Nugroho napa saking panjenengan? Pak Seno niku mancing banci nesu to dalan malah. Ora soal aku ora percaya nek Gusti ra mungkin ngendika kaya ngono. Niki panjenengan pan kok kenrengkek kok. Apa? Ngentoi-ntoi wong wis ayem tentrem masyarakat kene wis ayem tentrem, gumyak rukun guyupe kaya ngene kok ajeng mang pisah-pisah pecah belah. Ora pecah belah. DVD ATM perah panjenengan. Mengadu domba. Jangan ajeng adu kula kalih Gusti Yudha. Sesuk sampean mboten usah kuwatir. Sampean sok bakal tak ya kuwatir kok ora kuwatir. Tak tokke aja kuwatir. Anggere sampean gelem ngosongi tanggal 10 Suro niku panjenengan mesti wayangan. Beliau niku. Oh nggih. Ha iso tak aturke iso. Anu dados bintang tamu. Nggih, anu Gusti bintang tamune Mimin Apri. Nggih. Wah, nek pendopo kula kok ketekan banci niku pripun. Lah, pripun ta jenengan ku jare ngusulke kok malah mboten napa-napa, mengke mboten saken bali. Terus jodhoke. Jan ngendi kok iki kena nggo tolak balak ngoten. Ora, sampeyan arep dijodhoke jarane kok. Jaran iki. Oleh mang apa? Nyun sewu. Tembung sak klimah penyan menika naton lho. Sak elek-eleke menungso ki jodone ya karo menungso, sak elek-eleke menungso. Lah nek menungso karo kewan kuwi wis nyalahi aturan to. Lah sing muni biawak mau sapa sing ngendika biawak? Lah penyan wae. Oh, do aku. Nyun sewu. Ngendika aku jodhoke jaran terus mau. Menika saking Gusti Judas to ya. Gusti mboten cah kondur, mengke diselesaikan padha padange ten niki. Lah kok kowe iki layu-layu lho kowe. Yo yo lho. Jenenge sapa sing ngantek mendem masalah ngantek wayu dina? Kuwi ora apik. Heeh to. Medhotke pas lho. Mula bengi iki rampung ora rampung Gusti Judas ampun kondur ngenteni Dedek Mimin rumiyin. Waduh. Ayo diselesaikan ngono lho. Kok dadak diselesaikan kowe iki rasane nesu. Karo jaran kowe iki wis alhamdulillah sanek sing gelem. Lah nek wong iki kok anu Gusti mangke dipun klarifikasi musyawarah untuk mufakat demi kebaikan. Ngaten kok yo kula ndadak pripun kalih Gusti Yudha to ora yo. Mosok kudu Yudha ngoten. Aduh Gusti mangke anu nggih. Mentel men ngoten. Sampun jagong piyani pun halus sangat kok menika Gusti Yudha njih matur sembah nuwun duk nalika wonten cangkringan sampun nuweni kula sak menika nuweni kula malih. Wis tau ditiliki to? Sampun. Wah. Sampun sih. Nekat tenan saiki. Ditiliki niku tegese mboten aduh. Piye le nyambut gawe Mimin karo sing ngopi piye? Chemistry-ne tok apa ora? Nek nileki panjenengane mesti sok lapor aku. Tenan. Nek nileki saestu lho, nek Gusti nileki saestu mesti lapor aku. Dadi mriki Mas Tandani. Nggih. Pripun Gusti? Jebul mung kaya pentil. Pangsung ngomong mesti warahe kok muter pentil. Mbok arahe mboten kok mriku terus. Nyun sewu le Gusti, namung sesendonan sak wetawe semangke dipun selesaikan kanthi sae-sae nggih. Nggih. Ayo Mbak Apri di caping gunung ke Mbak. Oh, caping gunung. Wis rasane nesu saiki kowe jenggleng. Kok sik tak bidang sik, Pri.
Mula aja kakek nesu. Mripatku iki pertor dok lamur ya, pri tok pen nganggo jarik truntum kok nganggo iki, mula kok beda gek iki dedel duel kok ngene aku. Walah mripatku wae aku tanggo kok wis ngurak-marik. Jane ya meh padha ra apa-apa. Kowe jane apik ra nggo apa-apa. Aku ra nggo apa-apa malah peni kae kok. Ayo nak. Saben bengi nyawa ko sik diweling aja polahe banter-banter. Diweling sesuk arti suwunke kekancingan no kraton nok nduk iki. Kuwi iki apa ta isine? Ya putra turune anu Mas Seno iki sesuk arti suwunke kekancingan ning kraton ngene. Aduh iki. Dadi sing ati-ati wong. Sesuk rak mlebu pakem kowe sesuk rak. Wong wedok ki rak madrasah pertama kagem putra turune besok. Iya, pancen bener. Dadi madrasah ki ora wit ngure mulai lahir, sejak dalam kandungan didengarkan gending-gending klasik, irama klasik, wong tuwa mbokne maligine omong aja kasar, pamri anake men ra turun kasar, ngibadah ditekuni sok lahir men perucut men ngerti diajari ngaji yo iso diajari ngibadah. Wis tak ajar sing apik. Wis tak akoni kok pri wis ra apa-apa. Eh, saestu. Oh iya pancen kuwi sing nang wetenge apri anu mimin ki anakku. Lho, ning ora ujar ora kaul disekseni piye ismine. Metu bayi cepro tak pacul ndase. Mane-mane kan sampun kirim rasukan kagem putra panjenengan. Ais ora usah cerewet. Mula sampun nyuwun kuwi saking luar negeri saking Hong Kong ta, Man. Metu metune bayi rek arti pacul. Mula iki muga-muga isine ya biawak kuwi, Man. Ora apa-apa ya, Nduk, tulis umpene Sukina. Sukina, Sukina nek lho. Bapakmu kok Sukina iki sapa? Jare Sukimin Sena. Dadi Sukina ki jenenge sok anake kuwi. Tenan ya pri aku nek kon pring dilincipi ra gelem ya. Mbak Mimin kabare Sukina pripun? Piye WA ngono kuwi ning nggon IG ya ngono kuwi. Kabare Sukina pripun? Nggih sehat senajan to bapake durung kelem ngakoni di buka umum aku yang mboten napa-napa pancen wong wedok ki nggon salah ra apa-apa. Wong lanang ki ngadeg pulih nek wong wedok ninggal tatu. Piye aku ya ra apa-apa aku ya. Ning Sukina ki ya nganggo jejak-jejak ora. Ya nganggo jejak-jejak sok jejak ire ono rene aku ya ra apa-apa. Ketoke bocah aktif kok nduk aktif kaya bapakne kok iki bapakne kan ya tregal-tregal ya ora apa taruna ngkuli bapa kok ketoke sing ngobah ki Sukina ki kudu sing nang weteng landi ngisore sing ngandut ki aku po kowe kok sing rasake ora apa-apa ketoke sing rewel sing kuwi kok wong tekune bakale tekan wong sabar bakale subur ora apa-apa tole ini ya polah tenan tau ya polah tekan kelek bareng gini kok namanya saking ganasnya bapaknya ini nyanyekel wayang lho polahnya bapaknya terengginas tau sabetannya elok bapaknya anaknya gak mesti ngungkuli tau kosek kandungan ini yang kini kok itu tekan kelek nengok wayang ada banji tak tapu isandal cangkem ini sing jejak tekan kelek ini menengok gue melu ngomong wayang lancar gue lancar sok aku lha selapanan pitung dina pitung bengi kok. Bapakne mung tak kenyekseni raga dhewe aku nek ra kono. Raga dhewe. Padake kanca dalan. Ora usah kuwatir, sesuk tak nek sampean gak mesti normal Kang Elan. Nggih. Tak pesenke dokter sesar. Nggih tur wegah ngrasake lara pati rasa pati rasa. Lah nyigar ora ngene, ning sekondas ngene. Atak pati rasa kok nduk, aja ngrasake lara. Ayo jenggleng. Yen memajang. Nyambut gawe sik bunda yo. Wen mentek. Loh, loh, nek wong hamil gelem nyambut gawe iki anake sehat berkas lho. Sesuk nek nyeluk bunda lho. Gah aku nek ibu. Anake Sukimin karo Sena nyeluk ibu. Isih bunda. Lagi bunda. Heeh. Anu bunda tak nyambut. Nek Isra Gode tak dongke. Bunda, bunda, ojo bunda. Bundasmu. Ngono. Wis ora apa-apa. Sabar ya Bunda Su. Sabar ya Tole, wong ora apa-apa. Wong wis ora apa-apa, wis men ora apa-apa. Buah kesabaran menika nake dadosipun putra ingkang utama. Ya. Lobis. Warga mriki ki nanggap wong edan ora. Ayo bacutke.
Yen memacet. Aduh. Ngapa? Kek piye anak piye Sukina ngapa? Mbok sabar sik Bunda nyambut gagar tengah jam kok sabar ya Allah pancen. Ngene iki pancen bocah ngelangele kok ya. Iki bejor ora ngidam apa nek ngidam njaluk ketemu bapakne nek bapakne gelem ngakoni ra ya wirang sak desa. Lah bapakne nah wis di depan mata no kok piye to kowe iki? Men pun men pengakuan dhewe aja ngalah. Lah wis diakoni nek anakmu karo. Lah nek dipetel arep dipacul ya maniman. Paribasan wong tuwa direwang wirang isin nggo mulyake anak. Diwangi bebodro diwangi panbasan dipoyoki wong dicengcengring wong nggo gedhekke anak. Terus saiki nek bapak nang ngakoni ora apa-apa. Ora apa-apa. Gusti Allah ora darah sare. Lah kuwi sewu dalan. Bapakne Pak Seno tenan ora? Ketoke karo kono ning kok ketoke iki lho. Kok ketoke anu wong biyen wong akeh kok ya ketoke. Ning lotrenane menang jenengan kok. Sing paling anu bergas dhewe Pak Seno. Ketoke nduk, heeh. Berarti sopere truk kae ora piye-piye. Ora kae agek kula nuwun tok langsung mulih kok. Anu dodok lawang kan aku ra ning omah ngono lho langsung metu. Ayo bacutke ndak kelangane. Yen memajeng hamong karya jana. Kulit olahraga mensanain korporasano di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat ya dole olahraga rapopo esok muka-muka yang penting gede kan malah kulit jalan sehat esok iya kok malah kamu rada mekakeh ini le les bukaan wolu langsung bukaan wolu ngakoni sik ya Allah. Kusik nunggu sik, bapakmu urung gelem ngakoni. Guna. Kok ora godhek ngono, Mas? Ora sinkron. Pitak jempol karo juragane. Lah piye to? Apa citan? Apa rodha? Ape ayo teh. Sopo? Kowe digeguyu. Kowe isin nek suaramu pamormu kalah karo suaraku. Kowe do isin. Kamu ketakutan karo orang lain lebih menjilo. Apa? Kowe do srek atimu. Apa nek wong meteng ki gorawane kudu ring-uringan ta lek? Emosi. Oh. Innallaha ma'as sabirin. Mbak yo sing sabar. Kuwi aja kakek nesu, kok ndak susune nawoni. Kowe pancene swayahe anu disedotke kok. Nah, iku. Ben radok ben seger. Ben radok seger. Lho, kan wanita karir. Ben radok seger, ben radok padha. Heeh. Lah piye? Bapaknya urung tangan mekem-mekem kok kemana langsung. Kang Mas. Ayo serah. Kita esok arti mekem. Kagem coro menopo lho. Kalau menikah budi dia penjenengan menikah. Kerso ngakani putra penjenengan kan. Sampean ki jane le meteng ki ora mergo tak apa-apa. Kau minta ombeni obat kok meteng. Obat apa? Pil kita. Aduh. Pil kita. Oh, pil kita. Kok pil kita? Pak Seno ki lho. Pli kita kira di konco to bel. Lagi anu pli kita kira di bel. Anu pli kita di konco. Anu pel kita duwe konco ning daerah Jawa Timur. Apa? Pli kipu. Kuwi pli kipu ki panganan. Panganan sing kaya tonto. Tonto ndunde. Oh, tikoki wijen kan ning Jawa Timur jenenge pli kipu. Pli kipu. Kang Mas. Neng ngarepe mataku kok ya meso anu lho wianan karo liyane lho mbok jaga rasane wong wedok. Iki pamundutan lagu kok ya. Kula wase. Ora. Mesti ada yang dirahasiakan lho. Ayo bacot no esmen. Es, aku enggak mau mengganggu rumah tangga kalian. Bapak ini tole men lagek ngono biar dengan kesenangannya baik. Agek seneng nonton film Jepang kok.
karepku nonton ya ora apa-apa wong HP iki di iki lho barang becik iki sing ala, iki sing utama, iki sing ora piguna. Tinggal kita memilih. Nonton film Jepang ora apa-apa ndek mbok ora ahu-ahu ora yo ganggu liyane. Nek ngono kuwi nonton-nonton nganggo netrane dhewe. Ngono kuwi yo nganggo dedek nek agak sare ra yo keganggu. Kang Mas. Lah men. Jan. Pacitan. Iki ra sida nyuwara ayo Pacitan. Wis bajut nang nduk. Apa-apa. Kang Mas durung rene nek aku nyuwara saiki. Rodok engkongku. Rek iki ngaten to Kang Mas, mangke nggih. Prek. Sarmi. Piyai kewagon kok seneng do diapusi. Diapusi pripun to? Bayar larang diapusi mung delok banci megal-megal bokong sambungane kok seneng ora jan. Aku iki bokonge mung kain kabeh kuwi nek ditabok mbok ngono kuwi. Cuk imen. Bokonge amper iki anduke anduk sing semprepel kan. Nek ana kuwi lho asli. Asli dami. Dami ya apa? Damen iki lho pakan sapi lho. Panas utian parian le ke parian ra sampean ke sakno sari pariane mas sarian sarian nganti parian aku kisruh mergo dikira ngetengi banci lho pikir aku dadi kisruh malah. Tuku sagon karo sukun sukun warga kwagon tansah rukun amin. Kowe lek saiki didik mimin lebih berbobot piye klambi jambon klambi jambon mbok suarane sik wedok klambi jambon yo ora sah dicekok yo sakarepku toh teknike dhewe-dhewe kok iya kok nek kaya Elisa kan meh kaya Bukesi lah kan dhewe nyi Candra Lukito oh lha kuwi sing jeneng ora ora nyi Candra Lukito Candra apa kucing klambi jambon terus merak ati terus warga kuagon murah rejeki amin. Dadi rejeki ra mung duit tangga teparo kang guyub rukun ya rejeki putra kang soleh-solehkah ya rejeki pemerintah kang adil lan bijaksana ya rejeki lho bojo kang setia ya rejeki coba nek kayamu 500 juta ben sasi ning anakmu teruki merusal kabeh bojomu ora tau mulih lho ora rukun tangga malah ngecenggring ati lho dadi Pak Sino iki pomo wayangane laris cerak mimin wonge bekti ngono ya rejeki kok ngono kok ati sing kiri ora mung duit. Duit itu kan arah iso ngecakke lho ora kleru ning aku wong iso daringan golek pangan dhewe ora meteklekke wong lanang ora mung ngatung Wonder Woman wanita karir ora disingkang singkang golek sing kaya apa ha ya golek sing iso digunakke no wong kuwi kepet kelek aku dek dek kapan kae dingenekne iki ya tenan oleh kucuru ora nyenyak lho girap-girap oh. Anggere pengen kepanggih kalian kula. Oh, anggere. Nek sare mboten nyenyak pengen kepanggih kalian Dik. Mboten anggere rem sidile ngono kuwi 5 menit wis kaya diparani sing kae lho. Entak to entak. Bare-bare-bare ambiar gragap. Mbak Wik-wik ta, sedulur Kemaliobara. Sehat ya Mbak Wik-wik. Panas sedan aling-aling. Gunang yo kanca-kanca ya misowa caping gunung ayo le
mboten usah dipamerke nek rugi ngakoni aku ora usah dialon. Aku mung butuh pengakuan. Oh iya, ya wis nek ora gelem dipamerke ya ora. Butuh pengakuan. Ya wis gak nyuwara wis ngono. Dipancing go swara no kok. Nadian. Kok bak. Edan tenan. Sok kaduan kaya bayi wedhus. Cempe. Gregel kok ngi. Gregel kok kaya wong mengi ngono malah. Anu suaraku ulem kok ora nek kaya si Agnes ki rak power, aku ulem, rada tipis-tipis. Tipis ning tibane gong ki bener ngono nduk. Ora nyandak, ora nyandak ilmumu. Ora nyandak. Etnomusikamu ora nyandak. Oh, etnomusikamu. Tipis, none mimin ki tipis. Tipis tur jemek. Ya. Musikalitasmu jongkok. Kowe ki disanggah karo si Agnes. Musikalitas nduk. Lha apa langsing? Lho kok tekoni kok cah sekolah ora mudeng malah piye. Salam kagem Rama nggih wong ayu. Heeh, sok men dadi cengkok kaya Budi Mimin, Pak. Ngono ya matur Bapak ya. Rasa isin. Contoh sing apik ora apa-apa. Natyan wadon sarta. Dadi lanang iki. Lanang ya dirampungke inumane banyu dhewe-dhewe karakter kok ciri khas lho wong apik kok kene sing ciri khas ki sing kuwi sing dudu iso mumbul lho iki nek tenan nek disajekke nang nggon prasmanan manten ngono ngembang ngono ino mane banyu ngono sing jagung langsung bandemi piring selirane dibenten-benten jenengan ora seneng lho mesti piyai wagon ora seneng selirane dhewe-dhewe agek kembar identike beda watake kok jenengane underestimate ya sing sabar ngono kok aku nek wong ngono kuwi terus underestimate karo wong liya ngono kok ketok iki seolah-olah dirinya paling benar orang lain salah kleru gede ya iyalah ndak boleh kayak gitu kita mengajarkan kesetaraan. Aku yang punya hak sama di mata hukum dan pemerintah nek karo kok sajak sio-sio nangis meneh kowe iki pede jarike padahal jebol jadi kesusu pri lanang inung mane banyu aki dukane lho karo Mbah Gesang dadi ora kena ora kena aja ngawah sing bener banyu bening iya oleh Sukino yang mergo banyu bening lho ora bilane tak paham Sukimen hari ini kok horor banget toh Allah nyen pangapunten Gusti Allah lambe kula kok rada rusak dalu niki betek-betek pengen nyenengke warga kuwakon asine kula wong e yutun aku ngomong kasar ra gelem ngomong saru ngomong trocohi paribasan aku antipati kowe luwung nindak luwung nindakke nek aku mangane ngono gur ngom padha-padha le dosae kok le ning nindakke karuwane ngrasake ayo bajet kene ya mangga meno dek cemen Jangan